Anayu mentari desa putri kula ingkang sowan Rama Ibu kula kaliyan Kang Mas Eri Tripur Namajati ngaturaken sungkem pangabekti dhumateng Rama lan Ibu. Namung saestu kula ngaturaken kathahing kalepatan ingkang tumanduk dhumateng Rama lan Ibu. Ingkang saestu kula wiwit timur ingga dewasa dereng saged ngaturaken dharma bekti dhumateng Rama lan Ibu. Kula namung nyuwun ageng ing samudra pangaksami Rama lan Ibu. Namung ingkang kelantuan tudung lan pamuji panjenengan Rama Ibu. Anggen kula bebrayan mugi tansah pinayungan ing Pangeran awit saestu donga pangestu panjenengan ingkang saged dayani panggesangan kula Rama Ibu.